lapar. Niki nggih masalah rekoso. Tapi kapan jenengan bisa merasakan nikmate dahar yen boten ngraoske lapar, nggih boten? Maka sekarang lapar, biarin. Itu adalah tangga untuk menuju nikmate mangan. Cobi toh, umpami jenengan kok wareg terus. Mangan opo ora nikmat, leres. Maka maaf, sesungguhnya masalah, problem, kesulitan itu adalah nikmat. Halo, masalah itu adalah problem itu adalah Allah. Kangelan itu juga bagi orang yang cerdas. Karena orang cerdas itu selalu mampu menikmati setiap keadaan. Keadaan seperti apapun orang cerdas bisa menikmati. Maka orang cerdas itu hidupnya pasti selalu bahagia. Dalam keadaan seperti apapun orang cerdas itu selalu bahagia. Kenapa? Karena dia selalu bisa menikmati keadaan. Begitu panas sumuk ongkep dinikmati dengan cara kipasan. Nyaoto, begitu panas sumuk ongkep dinikmati dengan cara kipasan. Begitu adem banget dinikmati dengan cara kok eleng nek kuwi. Kalau orang bodoh hidupnya akan selalu susah. Kenapa? Karena dia nggak bisa menikmati keadaan. Orang bodoh itu hidupnya suka marah-marah, nesuan, ngamuan. Cara mriki ngamuk nggih. Marah-marah niku lho, ngamuk nggih. Wong napa? Omyang. Omyang. Ngomyang. Oh, ngomyangi ngamuk. Nesu-nesu. Oh, kuwi ngomyang. Nah, wong goblok. Kuwi uripe ngomyangan. Ngopo kok ngomyangan? Karena dia nggak bisa menikmati keadaan. Apa yo panas kok nganti kaya ngene, sumuk perih kabeh nggone awak. Gusti Allah ki lali apa piye yo janjane. Kok neraka dibocorke kaya ngene. No, wes ngomyang. Adem yang ngomyang. Gremeng wong goblok ngono. Oh, kaya ngene iki diterus-terus ke modiar tenan. Dia nggak bisa menikmati keadaan. Maka ciri utama orang bodoh itu adalah suka marah. Ciri utama orang pekok wi ngomyangan. Wong lanang kok ngomyangan berarti wong lanang pek. Ana wong wadon kok ngomyangan berarti wong wadon banter. Ana ketua RT kok ngomyangan berarti ketua RT. Ana guru kok ngomyangan berarti guru. Ana lurah kok ngomyangan berarti lurah. Sing banter ana bupati kok ngomyangan berarti bupati. Ana kiai ora wani. Pokoke nek siji ki aku ora wani. Ora wani aku nek kiai aku ora wani. Lho nggih, lek wong cerdas iki ora bakal ngomyangan, ora bakal nesu-nesu. Kenapa? Karena dia bisa menikmati setiap keadaan. Duwe anak nakal niku dinikmati. Wong cerdas kok. Lah nek wong ngomyangan, wong pekok. Duwe anak nakal ngomyangan, ngamuk-ngamuk nesu-nesu, malah anake ditutuki. Anak ditekuk-tekuk, digelundungke, cepetke lawang. Wong pekok. Mriki enten wong tuwa duwe anak nakal nggih anake ditutuki. Wonten. Wonge teko. Lanang apa wadon? Ya aku takon, rampung ditutuki hasilnya pripun? Ya bendol tok. Nakal tetep. Nah, kalau ngono kok mbok lakoni to blok-blok. Yen wong tua cerdas, anak nakal iku dinikmati. Apa kena dinikmati anak nakal? Yo kena, wong cerdas sih bisa menikmati setiap keadaan. Duwe anak nakal dinikmati dengan cara baca buku-buku parenting tentang pendidikan anak. Kok ngerti teorine diamalke nggo ndidik anake. Baca kitab-kitab untuk pendidikan anak. Lho, lek gak ngono sowan dateng ulama, sowan dateng kiai, nyuwun pendonga, nyuwun berkah.
Akhirnya karo kiai ini didongani, yo tak dongake ning awakmu yo kudu ikhtiar. Nek bengi salat, rampung salat dongake anak. Dilakoni estu. Biasane ora tahu salat ndalu. Lah mergo anake nakal diijazahi kiai, akhirnya kepingin anake apik kok. Saben dalu salat ndongake anak, saben dalu salat ndongake anak. Merasa dekat dengan Allah, tentram hati, bahagia hati. Pasti dia akan punya anggapan gini, aku mbiyen babar pisan ora nate salat dalu. Ya mergo aku duwe anak nakal, akhirnya aku iso istiqomah salat dalu nyang Allah, dekat dengan Allah, tentram damai hatiku. Mergo iki aku duwe anak nakal. Terima kasih anak nakalku. Karena kenakalanmu aku jadi dekat dengan Tuhanku. Loh, nikmat. Wong cerdas sih bisa menikmati setiap keadaan. Halo. Saiki aku tekok jujur, kapan ora jujur tak tinggal mulih. Aku arep ngalih no desa sebelah mbok apa iki desane iki. Lho apal ya nanti datang ya. Saiki pangapunten, ngapunten. Bapak, sik yo sarung sik rampung iki. Rampung iki sarung. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak. Ngapunten. Umpami ya panjenengan kagungan radio. Jenengan gak ada radio, kepengen muter, kepengen mirengke. Terus dicopke niku ten gene stop kontak. Klek. Bareng tombol power niku diputer cetek ngene kok. Digedhekke malah buan. Nah, ngoten niku terus jenengan pateni meneh cetek. Mati ngono jenengan otok dioyok-oyok, disetel meneh cetek. Pateni cetek meneh cetek. Colokane dijabut dincepke meneh klek setel cetek. Jenengan gadah radio kok ngoten niku jenengan napake banting mergo jenengan pekok. Banting ae radio bosok iki. Wong pekok yo ngono ku. Tapi lek jenengan cerdas dinikmati. Lho, piye carane nikmati? Ki ngopo to yo kok grag-grag akhirnya dibuka sret ditingali. Lah kabele ana sing ngucul, lepas solderane. Golek ketimah solder. Klek dicetek, cek. Lho kok sik krok. Lho iki ya ucul sisan iki disoldene. Klek. Nah, rampung terus disetel cetek. Pada pendengar dimanapun berada bisa menangkap suara kami. Jeling, yes, nikmat. Ki wong cerdas. Lah nek wong pekok ya banting. Halo. Asline jenengan nih. Jenengan ki kok umpama urip kok digawe gampang, dige kepenak. Kuwi malah ora kepenak, Pak. Ya Allah ya Karim, hidup nikmat itu kalau penjenengan habis melalui masalah demi masalah, kesulitan demi kesulitan. Oh ya penak banget nih, orang kepenak Pak. Ya Allah, ora digatekke aku. Bapak, Mas umpama sampean bal-balan, main sepak bola loh. Gek lawan tandingnya sampean ku ngajak penak-penakan. Monggo Mas ditendang. Mboten kula alang-alangi kok. Rewang-rewang kula rencang kanca niku pun kula sanjangi kabeh, mboten asal ngerebut bal saking sampean. Kipering nggih pun kula sanjangi, kula ken nyingkrih. Monggo ditendang ten gol, ora penak ngono kuwi. Lho jenengan main sepak bola kepenak ku yang dihalang-halangi, dihadang, dirintangi. Bola dibawa, digiring, ditribel, ditackling jenengan dayel tiba, jenengan bangkit, kejar bola yang dibawa oleh lawan. Jenengan rebut, bisa direbut bola itu, jenengan kuasai, kutak-kutik sebentar, jenengan keselorong seret gelundung, tangi meleh diuber, bola dibawa oleh musuh, jenengan rebut, berhasil merebut bola itu melewati pinggir lapangan, bisa kutak-kutik sebentar, bisa melewati gerak tipu kepada 3 orang lawan, mendekati kotak penalti, berhadapan-hadapan dengan penjaga gawang, tendang gol.
Gol, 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 gol. Wih, jenengan seneng banget. Yes. Mergo rampung kangelan glondong tiba. Maka pemain sepak bola kalau habis mengegolkan itu senenge Masya Allah. Yo, Cristiano Ronaldo kayak nek bar ngegol ke. Mergo apa? Lah, sampai kadang-kadang Gusti Allah dikisbe yo. Bar ngegol non. Yes. Saking senenge. Paham mboten? Paham mboten? Ayo Mas, sampean ning pinggir dalan ge saka kaduan ana cewek bocah wadon ayu banget. Pancene wong ayu itu teko kaduan wis ketara ayu. Wong nek ayu teko kaduan wis ketok ayu. Lah nek wong elek mbok teko parek ya burek ora jelas modele. Wong ayu ki saka kaduan ki wis ketok ayune. Ki sampeyan pinggir dalan ana bocah wadon ayu numpak sepeda motor. Wah, tak cegat iki. Wis bareng wis parek. Mbak, mandek Pak, mandek. Direm tenan. Cit. Bocah gampang. Mbak, aku seneng sampean. Terus sing ngomong, aku ya seneng sampean Mas. Mbak, sampean gelem tak rabi? Gelem, ayo Mas. Tambah bingung sampean. Bocah iki waras apa edan bocah iki. Kok gampang banget iki. Ge orang kurang kenal bocah endi, anake sapa, kelakuane piye, dijak, Mbak sampean gelem tak rabi? Gelem, ayo Mas. Bingung sampean malahan. Lah sampean ngrasa nikmat kuwi nek kangelan. Ana bocah wadon ayu numpak sepeda motor. Sampean lerekke. Mbak, mandek Pak. Malah digas. Weng. Penasaran. Ditenono, sesuk tak cegat meneh. Sesuk liwat. Mbak, mandek Pak. Mandek diluk set apa? Ora kenal nglerekke wong. Malah penasaran sampean. Bocah iki ditenono iki. Bocah kok kaya ngene. Candi to kuwi. Geleki tibake cah cengang. Sidayu RT 7. Nglibet nang gone RT 7 kono. Katon bocah wadon kuwi mlaku bareng koncone, yang dideketi temennya. Mbak, sampean kenal cah kuwi, Mbak? Lho, kenal Mas, koncoku kok akrab ambek aku. Mbak, aku nyuwun nomor HP-ne, Mbak. Akhirnya diparingi nomor HP, wis mulai seneng. Terus di WA, di chat. Lah kok diwaca tok ora dibales. Lho iki ngrasakno ketoke cah kuwi. Ya centang biru tapi ora dibales, ming diret tapi zong. Jian bocah iki. Di WA meleh dicat meneh. Ya diwaca tok ora dibales, berkali-kali di WA diwaca tok ora dibales, dapat beberapa hari. Enggak putus asa. Bikin kata-kata yang bisa menyentuh hatinya. Nah, setelah terpilih kalimat-kalimatnya, dikirim sret. Lah kok langsung oleh balesan ki godhong waru rupane abang. Tempel ke pipi tengen ting. Ambek sirahe dikei bunder biru wer ngono. Yes. Akhirnya iso telepon, iso visian video call dia. Kuwi nikmat. Lah nek sing ngarep mang, Mbak aku seneng sampean. Aku yang seneng Mas. Rabi ambek aku, Mbak. Ayo Mas. Bingung sampean ki mesti alumni rumah sakit jiwa bocah iki. Paham mboten? Le, ngapunten. Ana wong kok moro-moro langsung dadi bupati tanpa pilihan. Ora usah ngetokke bondo, ora usah kampanye, ora usah gawe tim sukses, ora penak. Kuwi bupatine lodruk, bupatine ketoprak. Ora nikmat, makanya bupati kok musuhe bumbung kosong ora nikmat. Jangan berbangga diri. Ora ana rintangan, ora ana tantangan, ora nikmat dadi bupati kok ora ana rivale. Rumangsane kapiken wong ngono apa? Lho sampeyan donga langsung dituruti karo Allah, urung karuan Allah seneng yang sampeyan. Iso-iso mergo Allah blenger ngrungokno suaramu. Iki ora digawe ora mingkem wong iki. Wis nang meneng ngono.
Sampeyan donga kok ora dituruti karo Gusti Allah, kuwi ora mergo Gusti Allah gething karo sampeyan, bisa jadi karena Allah sayang sama sampeyan. Tak jarke, aku seneng ngrungokke tangisane wong cengang iki. Iki nek tak paringi kok ora gelem nangis meneh iki kok. Paham mboten? Lho ngono kuwi kok iya. Lho, misale Pak, sampeyan kok moro-moro dadi bupati, ora usah ngetokke bondo, ora usah kampanye, ora usah nganggo tim sukses, ora usah blusukan nanggone kampung-kampung, ora kepenak kuwi. Ngono lho, mulane sampeyan dikongkon kerja supaya iso ngrasakno nikmate hasile. Lah sampean tangi turu kok ngisor bantal ana duit tumpukan, ora penak. Ora ngandel wong ora tau ndek duit akeh kowe. Kepenak kuwi nek sampean kerja petentengan peras keringat banting tulang, polahe ra karuan tuk duit nikmat. Mulane aku ya ceramah ngene iki ben entuk. Makasih. Sapa ngomong larang? Nek kepengin murah ya modenmu kon ceramah dhewe. Ora usah ngundang aku. Pengen murah, lurahmu kon ceramah dhewe. Nyorah tangirah. Ceramah aku tak ngalih. Ngopo-opo ki semakin berkualitas ya semakin mahal. Dadi yen Kanjeng Nabi niku sumber mata air sing bersih, jernih, bening, kula sampean kali-kali cilik sing pun tebih gek toyone kotor, toyone butek. Mulane sing kula depi niki nggih tiang-tiang butek. Sing ceramah niki nggih tiang matur suwun. Mula wajib hukume bagi kita untuk terus berusaha mendekat ke sumber mata air agar menjadi bersih, jernih dan bening. Sinten nggih Kanjeng Nabi. Yen boten saged, setidaknya kita mendekat ke sungai-sungai besar yang airnya masih terjaga kebersihannya, airnya masih jernih. Siapa sungai-sungai besar itu? Nggih menika para ulama. Paling boten yen purun nyaket dateng sungai-sungai ageng, kula jenengan mangke pikantuk toya ingkang wening, pikantuk air yang bersih. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena kita tidak menyetui Rasulullah, ya tidak menyetui, maka caranya mendekat adalah melalui para ulama. Lah akhir-akhir niki mulai wonten kelompok ingkang boten purun ulama. Sanjange apa ulama ya padha menungsone. Lah sing ngomong yen ulama gendruwo ya sapa? Ngentut padha basine. Nggih namine entut nggih basin. Padha wonge ning beda kalih kula panjenengan. Akhir-akhir niki mulai kathah tiang sing boten purun kitab kuning. Jarene kitab kuning kuwi ya karangane menungso. Lah sing ngomong yen kitab kuning karangane demit ya sapa? Apa-apa kudu langsung Kanjeng Nabi, langsung Kanjeng Nabi. Nah kula nggih batin tiang-tiang sing sanjang yen apa-apa langsung Kanjeng Nabi niku dapurannya dia itu ketemu Kanjeng Nabi ya kapan? Yen boten melalui ulama, kula sampeyan boten kenal Kanjeng Nabi. Nggih napa nggih? Yen boten melalui ulama, kula sampeyan boten paham Quran, boten paham hadis. Sapa sing mulangi sampeyan wudu? Nak waitul wudu alira pengil hadasil asghari. Sapa sing mulangi usolli fardhol isya'i arba'a rakaatin?
Sapa sing ngulangi usolli fardhos subeki roke ngateni kok ya pas subeki bojone ngateni mustaqbilal kiblati kaya ora para kiai ora para ulama kula jenengan boten saged nggih napa nggih. Sapa sing mulangi alif ba ta sa jim ha kha alif fathah alif kasrah i alif dhammah u ba fathah ba kasrah bi ba dhammah bu sing banter mem fathah ma ta fathah ta mem dhammah mu matamu dhewe. Lho sapa sing mulangi alif ya sukun fathah ai lam fa sukun fathah laf ya dhammah yu I love you too. Halah sing tuwek ra usah. Untune bogang ngene-ngene. Alif ya sukun fathah ai mim sin sukun kasroh mis ya dhammah yu. I miss you too. Aku juga kangen kok sama kamu. Lho kuwi yen mboten diulangi ulama-ulama napa kula sampeyan ya saged. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho. Wontenipun kitab-kitab kuning karya para ulama niku sampun jelasaken secara rinci, secara detail pengertian Quran hadis sehingga kula jenengan kantun mahami, kantun ngamalake. Ya ora malah sekeco to nggih napa nggih. Yen arep langsung mahami teko Quran teko hadis nuwun sewu. Utekmu kuwi padha karo utekku. Mboten tekan. Halo. Kok enggak diperhatiin? Nyuwun tulung sanget ingkang sebelah wingking menika radi tertib. Keranten niki situasinipun cuaca lumayan panas, khawatir mangke menawi terlalu berdesak-desaan wonten ingkang boten kiyat. Saged tertib nggih sing wingking. Kula dongake sedaya langkung-langkung ingkang berpanas-panas niki pahala lan barokah langkung ageng. Sing isor terop ora usah melu amin. Gek sampeyan kepenak adem padha karo nyonge. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun kula teruske nyun pangapunten nyun sewu dipun gatosaken keranten waktu kita terbatas. Yen melalui ulama, melalui kitab-kitab kuning niku pun diproses, pun dirinci. Kula jenengan kantun mahami, kantun ngamalke. Ibarat kepengin damel minyak wangi sing aroma kembang niku sampun dipun proses dados parfum. Penak kantun damel saged ngatur aroma. Layan langsung teko Quran teko hadis kula jenengan boten cekap ilmune malah saged gagal paham mangke. Niku padha karo kepengin ngraoske wangine minyak langsung nyedot saking kembange. Saged-saged boten kuat. Nek beliyeng. Ibarat jenengan ngunjuk jamu kok dicampuri madu. Niku kan sekeco mawi madu ingkang sampun dipun kemas praktis diwadahi botol kantun nyuntek ngudek ngelek. Yen langsung niku rak padha karo ngombe madu langsung nyesep teko silite tawon. Ora entuk madu malah abuh cangkemmu. Ngapunten kula kasar Jawa Timur niku cangkem. Lek cara Wonosobo kan cocot nggih.
Wis to wis nata ngombe kok ora rampung-rampung ket mau. Gek aku ora digatekke iki perkara dirimu iki kok ya. Aku mbok kae ngombe semene oke mbok anggap buta ijo apa piye? Engko wae yen arep nyuguhi ning jero. Karwane tak gawane nyang mobil kok ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Saya bangga hari ini Masya Allah masyarakatnya tumplek-blek najan panas-panas. Ini bukti kecintaan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Muga-muga mahabbah iki dados wasilah syafaah. Kula jenengan mesti disyafaati Kanjeng Nabi. Nggih kula remen banget wong kene ternyata ayu-ayu. Padahal panggenane nyelempet koyo ngene koyo. Ngapunten. Terus sekarang apa yang harus kita contoh dari Rasulullah? Napa ingkang kedah kita tuladani saking Kanjeng Nabi sedaya mangertos nggih menika akhlak, kepribadian, perilaku, karakter. Mboten namung tampilan luar. Sakniki kathah lho nyontoh Kanjeng Nabi ming tampilan luare mawon. Kanjeng Nabi jenggoten. Akhirnya nyontoh Kanjeng Nabi mengingu jenggote. Lho nggih ngapunten. Ngingu jenggot niku sunnah muttafaq alaih. Nggih. Tapi nek wong Wonosobo kan ya kudu dipertimbangkan rumiyin. Pantes apa ora? Wong Arab niku jenggote kandel. Yen dirawat sae, dirapikan makin keren, makin gagah, kelihatan maskulin, handsome, cool. Lah jenggotmu meng 7 lembar. Mbok dawake ngruwis-ngruwis ketera angin marah morak-marik mobat mabit ra karo-karuan guyokke wong. Halo? Kanjeng Nabi pakaiannya jubahan. Nggih. Kanjeng Nabi surbanan. Nggih. Mergi Kanjeng Nabi menghargai budaya lokal. Masyarakat Arab niku pakaiannya sing kakung jubahan surbanan. Mula sing surbanan niku mboten namung Kanjeng Nabi mawon. Abu Jahal ya surbanan jubahan, Abu Lahab ya surbanan jubahan. Loh, berarti rak podo, beda. Nganggo jubah, surbanan, wajahnya bersahabat, cerah, indah, banyak senyum, nyenengke. Nah, niku Kanjeng Nabi. Nganggo jubah, surban, wajahnya angker, kereng, betutut, merengut, nyaprut, wajah kemrawuk, wajah jemotos. Niku Abu Jahal. Lan jenengan nyontoh Kanjeng Nabi napa nyontoh Abu Jahal? Undang-undang dalam berpakaian niku sing penting setunggal nutup aurat, kalih suci, 3 beradab. Soal model terserah. Lho kok umpama Kanjeng Nabi gesange wonten Wonosobo, mungkin pakaiannya Kanjeng Nabi nggih katos penjenengan niku bapak-bapak mas-mase. Wis nutup aurat, wis suci, sopan, beradab. Mboten kudu jubahan. Lha umpama nyontoh jubahan pareng mboten sae. Kanggo salat jamaah jubahan sae. Jenengan sholawatan, zikiran jubahan sae. Ngarit jubahan. Ora entuk suket malah manuke sing kesengget. Menek klopo jubahan. Urung entuk klopo, klopomu loro kuwi meletus karo. Lho, kowe dadi polisi jubahan, ora iso ngoyak maling. Arep njukuk pistol keliru nekem pistole dhewe. Paham mboten? Lho ngono kuwi. Dadi yang dicontoh napane akhlak dan kepribadian.
Kanjeng Nabi yen korban nyembelih unta. Nggih wong ten Arab niku kewan sing gede dagingnya akeh halal nggih unta. Ini kan instruksi untuk umat. Kalau berkorban diusahake kewan engkang ageng dagingnya kathah tur halal. Wonosobo ya sapi, kebo, aja maksa-maksa. Aku pengen afdol, Kanjeng Nabi korban nyembelih unta, aku arep nyembelih unta, maksa nyembelih unta, oh malah ditangkep polisi di penjara. Lho tekon ndi entuk unta yen ora nyolong saka kebun binatang? Paham mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah sampun, napa akhlakipun Kanjeng Nabi? Para jamaah, dalam petikan hadis riwayat Sayyidah Aisyah, kana khuluquhul Quran. Akhlakipun Kanjeng Nabi nggih menika Al-Qur'an. Kula jenengan yen kepengin nuladani akhlake Kanjeng Nabi nggih kedah ngamalke Al-Qur'an. Kalau belum bisa menjadi pengamal Al-Qur'an, minimal dadi wong sing ahli maca Al-Qur'an. Boten paham artine ora popo. Halo. Maca Quran niku pancen ana sing angen-angen sak maknane mergo ngerti, ana sing angen-angen sak mangane. Gayane nggih maca ngelik-ngelik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Soto apa rawon iki kok? Nah, kuwi maca Quran nangen-nangen sak mangane. Mboten paham artine, mboten napa-napa. Terus mawon diwaca. Lho, mangke dangu-dangu difahamke dening Gusti. Apa ya iso? Iso. Ki apa meneh? Pon mboten usah dibagi, pon kersane ten mriku, Pak. Pon mboten usah dibagi. Wong sing nang kono ora diparingi kok sing nang dhuwur panggung diparingi. Itu lihat aspirasi masyarakat kere itu lihat. Pon kula nggih janji mboten kula demek napa melih kula ombe, mboten bakal. Ora mungkin aku ceramah karo mangan apel. Wes mboten usah dibagi. Ih, tak pun mboten usah mriki mawon. Ampun kersane. Pun jenengan lenggah panitia, lenggah. Pangapunten lenggah. Niki pangapunten soalnya ganggu konsentrasine jamaah. Pun ngapunten, Allahumma sholli ala Muhammad. Pun kula teruske. Dadi maca Quran niku mboten paham artine mboten napa-napa, diwaos terus niku pun entuk ganjaran, pun entuk berkah. Wong mendemek menyekel saja itu sudah dapat pahala. Terus mengingeti, menjenggileng dan mementelengi tulisannya itu sudah dapat pahala, walaupun mboten saged maos wis entuk ganjaran. Mula sing ora iso maca Quran kuwi aja putus asa. Kowe wudu njukuk Quran nanti dibuka terus dideleng tulisane. Oh ya wis ana tulisane tutup meleh. Kuwi entuk ganjaran wisan. Diwaos terus mangke lek dangu-dangu difahamke dening Allah. Allah welas kok. Padha karo panjenengan zikir, istighosah, mujahadah, kok ora ngerti artine, ora apa-apa teruske. Kok panjenengan sing mimpin, sing ngimami kadang-kadang ora ngerti artine. Mengentuk gobek-gobek tok.
Ya latifan bi khalqi ya aliman bi khalqi ya khabiran bi khalqi ultuf bina ya latifu ya alimu ya khabir. Artine napa Mbah? Ora ngerti. Rapopo sampean zikir orang ngerti maknane rapopo, sing sampean zikiri Allah wis ngerti karepe sampean. Zikir kuwi nyebut, pokok sampean purun nyebut mesti diperhatike dening Gusti Allah. Kaya ngeten iki lho, tiang sementen katae kok meneng kabeh cep kelekep ora ana sing cemluwit. Terus wonten iki saya umek wae wong kuwi. Kowe tak kei mik tak kon ceramah lho engko. Pun meneng. Allah ya Karim. Niki kula paringi contoh manfaate zikir. Sampeyan zikir najan ora ngerti artine, niku sampeyan nyebut Gusti, mesti sampeyan diperhatike dening Gusti Allah. Padha karo tiyang sementen katae niki lho, meneng kabeh cep klekep terus ana mbak-mbak siji sing nyebut jenengku. Abah Hanza. Anza itu singkatannya Anwar Zahid. Ya. Mesti sing tak gatekke yo mbak-mbak sing nyebut jenengku mang. Liyane aku abaikan. Aku cuekin. Lah gak nyebut aku kok. Yang nyebut tadi, ada apa Mbak? Kok nyebut nama aku? Do you love me? Ngono. Mula nalika wengi di keheningan malam, di saat orang-orang terlelap dalam tidurnya, cep kelekep meneng kabeh, jenengan ken nyebut, tangiyo wudu, sholato, sebut Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sup. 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 Ini yang sampeyan sebut pasti merhatikan sampeyan. Sinten? Allah. Ki sapa to nyebut jenengku ki? Oh, wong pundi kampunge? Wong Cengang. Arep ngopo to wong iki? Butuh apa to wong iki? Oh, butuh duit akeh. Iya, tak wenehi, tak wenehi. Ngono. Sing diperhatike Allah nggih sampean sing nyebut kuwi. Lah sing turu melungker mabrek iler ora digatekke, apa maneh sing kelon kuwi. Sing digatekke nggih sing nyebut. Paham mboten? Lho niki zikir najan sampean ora ngerti. Sholawat terus digaungkan sak nganggure lambemu. Nggo sholawatan agar bibirmu tidak kau gunakan untuk menggambleh, lebih-lebih mengerasani tetanggamu, apalagi menyelatu suamimu, Bu, mengerawus suamimu. Bukankah suamimu adalah surgamu, Bu? Nggih napa nggih? Bukankah ridho Tuhanmu ditentukan oleh ridho suamimu? Dan suamimu sudah bekerja keras demi untuk mengetengi dirimu itu. Lu jenengan mboten ngerti artine mboten napa-napa, sholawatan terus. Engko nyambung dateng Kanjeng Nabi. Wong jaminane Kanjeng Nabi aulan nas bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholatan. Sedekat-dekatnya manusia denganku besok pada hari kiamat adalah yang paling banyak bersolawat. Ora diterangke kudu paham artine kok. Halo? Halo? Lho kok sampean to Bu sing grup hadroh, grup solawat, sing kompak kuwi, sing seragame urung lunas kuwi. Lho sampean pikir terus ngerti artine apa sing diwaca mang? Babar pisan. Untuk gayane tok kuwi. Metentenge entuk
kiyer-kiyer kaya menjiwai padahal orang ngerti. Tahirul qalbi naqiyun dzakirun lillah al-mustafa shafi'u shalla alaihillah. Artinya apa Mas? Mbuh. Ya pas kok. Rapopo bro, terus kelehmu sholawatan. Ra ngerti artine ra masalah, tinimbang ngerti artine ora gelem sholawatan. Loh, ngono kok. Salat barang kuwi ora khusuk, bene salat terus engko dikhusuk-khusukke dening Gusti Allah. Ngono Bu. Timbang aku khusuk ora salat napa meleh salate arang-arang. Wong salat niku kaya bocah sekolah. Bocah sekolah sing apik iki, bocah sekolah sing sregep mlebune. Najan ora pati cerdas, najan ora pinter, ning sregep mlebune. Kuwi disenengi guru. Bocah apik kuwi. Lah pinter cerdas ning bolosan, gurune ora seneng, bocah elek kuwi. Paham mboten? Ha mbok dirimu salat iki ora iso khusuk. Wis mbok khusuk-khusukke sendakep nganti mlungker-mlungker Allahu Akbar. Ja tetep ora iso khusuk ning dirimu sregep leh nindakke salat. Allah remen tinimbang salate iso khusuk ning bolosan. Paham? Padha karo ibu-ibu nggadah anak leh ngomong urung iso basa. Ning manut yang diperintah. Luwih seneng kok Bu timbang anak pinter basa ning ndablek diperintah ora mangkat. Ya seneng sing manut diperintah mangkat najan ora iso basa. Le, apa Bu? Buke tumbaske lombok le arep nyambel kok lombok entek. Ya Bu, duwe disaut wer jerantal mangkat. Ora suwe teko entuk lombok. Leh menehke iku diuncalke kok kubuk lomboke kerotok tinggal melayu. Loh, ning ibune rak seiso nyambel. Anak manut. Lah tinimbang pinter basa ning diperintah ora manut, le dalem Ibu. Rene inggih ngestokaken dawuh. Leh mara nyang ibuke mboten trima bungkuk-bungkuk leh mlaku, brangkang. Gek tekan ngarepe ibune, wonten wigatos punapa nggih kawula dipun timbali. Iki duit le nyang toko, bune tumbaske lombok arep nggo nyambel. Nyun pangapunten Ibu, kepareng matur menawi lepat nyuwun agungipun pangapunten. Mboten ateges kawula menika wantun kalian tiang sepuh estu mboten. Gandeng wekdal menika kula nembe saya, Ibu kula aturi monggo tumbas piyambak mawon. Kowe ndi anak model ngono kudu njejeg cangkeme. Paham mboten? Ya ngono kuwi kok ya selawat ora ngerti artine rapopo diwaca terus. Kaya ngaji ngene iki jenengan ora paham karepe penceramah ra masalah, sing penting ngaji. Pokok wayahe wong guyu melu guyu. Oh, kae rampung guyu tekon sebelahe sing diguyu mengapa. Lho iki wis entuk barokah. Wong janjine Gusti Allah, sapa wonge teko ning majelis ilmu ngene iki najan ra ngerti karepe lho. Di ngapura kabeh dosane sadurunge ngadeg teko pelungguhane. Lho iki jenengan dereng wangsul saking mriki mangke dosane pun di ngapura kabeh dening Gusti Allah. No ngono ora ngerti rapopo. Ngertimu ki ora pati penting kok ya. Bakul apa kuwi? Kok tung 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 tung. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut. Nah, maca Quran nggih ngoten. Jenengan awale mboten paham ning sregep maca, mangke difahamke dening Gusti Allah. Gambarane ngeten lho. Panjenengan ki tiyang Jawi. Mboten ngertos basa Madura. Lah kok kumpul karo wong Madura, uripe ten lingkungan Madura. Panjenengan dijak omong-omong manuta. Orang ngerti artine pokok enggih. Lho engko suwe-suwe jenengan paham karepe wong Madura najan ora iso ngomonge.
Halo. Ya Allah, panjenengan iki umroh ten kene Mekah, Madinah mriko. Kok ora amin ki ora pengen po? Telat. Lho kok diajak omong-omong karo wong Arab, jenengan ora ngerti, ning turutono terus wong ning kono basane Arab. Engko suwe-suwe jenengan rak ngerti karepe. Wong kula nggadah rencang wingi pas tindak haji nggih ngoten no. Ten kene restoran niku karepe pesen telur mata sapi. Niku ora iso ngomongi piyambake mung ngene-ngene. Nah niku ternyata kokine nggih pun paham didamelke. Bareng rampung tak tekoki iki dudu telur mata sapi wong matane ming siji iki mata dajal iki aku. Lah kula niki rak sering undangan ten luar negeri. Kok ngece lho. Hongkong niku 2 bulan sekali kula mriko. Taiwan, Korea nembe nduki saking Korea ulan kebengker. Ulan ngajeng ten Hongkong meleh. Singapura, Malaysia, kowe tak antemi lho ora ngandel. Kuwi ana sing takon ngopo mron luar negeri jere ngarit. Oh, lambemu tak sampluk salon kok. Gaweane ngaji kok ngopo mrono. Lho kula mboten saged bahasa Inggris. Yen imigrasi niku ngomongnya nganggo bahasa Inggris. Kula mboten saged wong kula bahasa Inggris saged kula meng kalih yes karo no. Pokoke gratisan yes bayar no. Ning kula ngerti karepe, wek. Lho ngono kuwi. Halo. Lah jenengan yo ngono maca Quran, padha karo ngene. Bu. Jenengan kagungan bayi alit. Ya wis suwe nek bayi kuwi alit sing gedhe rak bapake. Jenengan jak omong-omong, jenengan ora ngerti omongane bayi. Ora apa-apa, jangan ngomong wae terus. Mangke jenengan paham karepe bayi dan itu terbukti rata-rata ibu-ibu itu paham karepe bayi najan ora ngerti omongane. Nggih Bu nggih? Ya meng tak kinteng. Apa. Ngerti kok. Bengi-bengi bayi diturokke. Lah kok nangis kerencal-kerencal sikile mancal-mancal. Nah ibune langsung ngerti kok. Pipis ya. Mangkane ngelilir tangi lah pipis kok. Berarti njaluk ganti popok. Diganti popoke angler turu meleh. Loh, mboten dangu nangis meleh. Ambek teblek-teblek dadane apa ibune paham ngelak ya sayang yang ngeleh ya berarti njaluk pentil wes diterogohke sret diodos diuntir jejelke mingkem wong ana niku pengapesane kok. Apa wae yen wis ketemu pengapesane meneng. Kaya irung kok metu getih mawon cara mriki napa? Mimisen. Lah kuwi disumpeli gombal sepira wae ora iso mampet niku Bu. Diparingi kapas sepira kae ora iso mampet kuwi. Mbok dipasangi baut ukuran pas. Set ora iso mampet. Bareng diparingi godhong suruh. Seret mboten dangu mampet mergo kenging pengapesane. Paham? Lho ngono Pak. Halo. No pengajian nggawa bayi, nggawa bocah cilik, anak cilik kok nangis ae. Rame ibu rak sungkan. Ngono-ngono. Meneng ngene iki ojo ngene ibu kok dilokke wong akeh. Ora bakal meneng kuwi mboten pengapesane. Apa melih nganggo dicethoti. Ayo meneng ora? Ayo meneng ora? Malah banter. Wes nang diodos batek diuntir jejeli meneng. Bayi rewel pengapesane dijejeli dan itu juga berlaku kanggo bapake. Kok rewel jejeli Bapak ngapunten bojomu kok rewel ngomel
Geleh kadung ngomel ki ora iso mandek. Mandek-mandek yen keturun. Ra ana ta wong wedok sing ngoten niku wonten mboten? Wonge teko. Nah, aku ngerti iki. Pokoke saiki nganggo jilbab kembang-kembang. Bu. Aja ngono to, Bu, kok wong lanang kok dikrawus terus. Cepet mati bojomu. Bapak, wong wedok kok ngomel ae. Wong lanang menangi dhewek. Nyongi wong wedok nggo kalah-kalahan terus, prono sprene rumah tangga yen ora dituruti nesu-nesu, aku yen duwe karep ora tau digatekke. Belanjani meng sithik engko oleh madhiang ora enak nesu-nesu. Gek kene iki leh nyukup-nyukupke duit jan iki sembarang-barang iku ya larang. Coba dheweke sing blonjo ning pasar duit semono iku cukup nggo pirang dina aku leh nyukup-nyukupke. Gek duit ku ora mung kanggo blonjo tok ya kanggo anak bayar sekolah, nggo sangu, nggo TPK, nggo ngopo-ngopo. Ngono ku, Pak. Dituturi ora mempan, disuwuk mendal. Kowe nanti templeki gambar Soekarno Hatta. Plek, engko ora terus sepi. Ora ono suarane. Terus niki resep melih Pak, mumpung pinanggih. Jenengan diomeli karo bojo kok jenengan sabar, jenengan mendel niku bapak sampean untuk ganjaran padha karo ganjarane Nabi. Berbahagialah sing bojone cerewet. Lho nggih. Ngono. Diomeli wong wadon. Bapak mendel lungguh iki ganjarane padha karo iktikaf no Masjid Madinah. Mulai yen bojomu kok ngomel kata-kata lungguh plek nawaitul i'tikaf fi. Yo tambah suwe leh ngomel tambah akeh ganjarane, Pak. Ngono lho. Bu. Dadi wong wedok ngomelan kuwi gedhekke ganjarane bojo. Teruske nggih leh ngomelan. Heeh nggih. Halo. Lah ngomele nggo maca Quran, nggo zikir, nggo selawatan. Nggih Bu nggih. Aja nggo nyelatu, aja nggo ngrawus bojo. Gek atimu lara, pikiranmu sumpek ra entuk duit malah entuk dosa. Wis saiki sing biasane bojo rawuh yang kerja kok terus ngomel-ngomel nesu-nesu, prei ganti selawatan. Ben berkah keluargane. Bojo teko kerja ya langsung sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi. Lagi kamar mandi wis siap, makanan sudah tersaji, sallallahu ala Muhammad. Suamimu tinggal menikmati sallallahu alaihi. Nah, kamar tidur sudah rapi, anak-anak diobrai. Lah, engko bojo mlebu bukake lawang, aja sampai bojomu yang buka pintu sendiri. Bukakan pintu. Sambut lebih mesra. Pola al badru alaina karo nabuhi wajan mintani. Suamimu gak akan marah, pasti dia tersenyum lewat di sampingmu dan berkata, wong edan. Man arada ayatakallama ma'allah falyaqra'il Qur'an. Sapa kepengin omong-omongan karo Gusti Allah, nggo maca Quran. Maca Quran iki omong-omongan karo Gusti. Wah, persasat omong-omongan karo Gusti Allah. Tapi ngene iki sampean leh ditekoki putrane, Bu, aku nyuwun ngene sik. Ibu sik omong-omongan karo Gusti Allah. Ya aja ngono. Niki rak persasat to, Bu. Wong sing sering paling sering ngomong-omongan itu berarti orang dekat, orang dalam. Sing paling sering ngomong-omongan karo presiden ya orang dekat presiden, orang dalam. Yang paling sering omong-omongan kali Gusti Allah berarti orang dekat Allah, orang dalam. Siapa? Orang yang rajin baca Quran. Mula wong sing sregep maca Quran niku benjing ten akhirat mboten usah bingung madosi alamat swarga.
nembe tangi ke alam kubur mpun dijemput kalih malaikat dituntun tumuju swarga. Lho kepenak gek kula sampean ora pengalaman daerah mriko. Wonten sing jemput alhamdulillah. Nah, mula akhlakipun Kanjeng Nabi niku ngamalke Al-Qur'an. Diteruske mboten? Nah, sakniki ayo kula jak angen-angen kersane panjenengan enteng ngadepi kehidupan. Mergo rata-rata wong niku urip jarene ana loro. Ana bungah ana sing banter to, ana bungah ana kepenak ana sengsara. Jere rak ngono to. Nah, ayo mulai saiki ngaji bareng kalih kula. Bener urip ki ana loro, ning ora kok bungah karo susah. Sing ana kuwi bungah karo bungah banget. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing ana kuwi bungah karo napa? Jare wong-wong ki urip ana kepenak ana sangsara biyene. Tapi kula jenengan prinsipe urip ana loro, kepenak karo kepenak banget. Jadi mpun mboten wonten susah. Buat apa susah? Buat apa susah itu? Buat apa? Buat apa susah itu? Di sini, di sana, di mana-mana, di sini, di sana. Monggo, sik ana wong penting. Menika sinten menika? Pak Bupati nggih. Monggo Pak Bupati, pangapunten nggih. Monggo pinarak rumuyen sak antawis. Ayo dibaleni. Buat apa? Buat apa susah itu? Di sini, di sana. Di sini itu di dunia, di sana itu di akhirat. Fid dunya hasanah wa fil akhirati. Di mana-mana. Di sini, di sana, di mana-mana. Terus. Para edan-edan sekalian, mbok diganti kuwi. Kok tralalala. Coba diganti sing islami ngono no. Wong Islam kok Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ayo ngono salam ten guru-guru TK. Ngopo bocah kok diulangi tralalala. Diganti Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah Allah la ilaha illallah Muhammadur. Lho urip niku ora entuk susah kok. Makanya hidup yang ada cuma dua, seneng sama seneng banget. Kalau orang-orang punya prinsip hidup ini ada dua, ada seneng ada susah, biarin mereka seperti itu. Tapi kita prinsipnya hidup memang ada dua, seneng sama seneng banget, enak sama enak banget. La takhaf wa la tahzan. Urip ora entuk susah. Mula saben azan ini ada seruan, hayya 'alal falah. Ayo bahagia, ayo bunga, ayo seneng. Buat apa? Buat apa susah itu? Di sini itu di dunia, di sana. Loh berarti fid dunya hasanah wa fil akhirati. Di mana-mana. Dunia akhirat seneng, alam barzah seneng, surga seneng. Di sini, di sana, di mana-mana. Allah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Loh kan saya ngeten. Ganti guru-guru TK. Bocah cilik kok diulangi serong ke kiri,
serang ke kanan. Lho tralala meneh. Bocah cilik diajari serong. Pendidikan dasar itu ihdinas sirotol, jalan yang lurus lah kok diulangi serang ke kiri, serang. Aja diulangke yang bocah ibu guru TK. Wis ngerti iki kene guru TK iki. Bocah cilik diajari serong. Ihdinas sirotol ngono. Lagu-lagu sing kurang ada nilai edukasi ora usah diulangke. Kaya lagu kuwi bocah cilik diulangi tepuk ami-ami belalang siang kalau malam ngapusi. Apa bocah cilik bayi sak donya kuwi siang malam padha mimik susu. Siang ya mimik susu, malam ya mimik susu. Lah nek siang makan nasi kalau malam neritik goleki susu kuwi sapa? Bayi gerang gue. Nah, cobi kalimatnya diganti. Oh ami-ami belalang kupu-kupu besok jadi kiai sekarang mondok dulu. Apik toh? Oh ami-ami belalang kupu-kupu besok jadi bunyai sekarang ngaji dulu. Apik toh? Oh ami-ami belalang kupu-kupu besok jadi bupati lagi sekarang nyangoni aku. Loh, apik. Apa? Ya ora nyangoni ya mudhun dadi ketua RT. Alhamdulillah beliau rawuh, bapak kita, bapaknya masyarakat Wonosobo. Kerso rawuh tengah-tengah kita di tengah kesibukan beliau yang luar biasa. Alhamdulillah hadirat yang berbahagia banget, jamaah yang seneng banget. Marilah kita lanjutkan tausiah sesi kedua. Kepada Bapak Bupati dihaturkan terima kasih telah memberikan sambutan yang luar biasa, singkat, padat, ringkes, tegas, mentes. Bupati sing leres nggih ngoten niku. Bupati niku sambutane nggih singkat, padat, ringkes, mentes. Ngoten niku. Bupati kok sambutane okeh-okeh, ora pantes. Loh. Mergo pantese bupati kuwi nyumbang. Estu kula mirengke napa ingkang dipun ngendikake Bapak Bupati kala wau. Kalih kula ngrantos metu dalile apa ora? Kok umpami metu dalile qala ta'ala qala nabi kula langsung ngadeg mulih. Kersane sing ceramah bupatine. Ngopo? Lah niku wilayah kula kok diserobot. Alhamdulillah mboten wonten qala ta'ala, mboten wonten qala nabi. Bupati cerdas. Padahal beliau sakit, tapi beliau tahu punya teritorial masing-masing. Maka saya tidak akan merecoki wilayah beliau karena beliau tidak merecoki wilayah saya. Lho estu Pak Lurah niki wau kok metu qala ta'ala qala nabi, tak tinggal mulih Pak Lurah. Biyene sing ceramah bupatine, ngopo ngundang kiai wong bupatine wis iso ceramah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo saniki dilanjut angen-angen dawuh Kanjeng Nabi, ad-dunya la tasfu lil mukmin. Donya iki ora iso bening tumrape wong mukmin. Dunia ini nggak bisa bening bagi orang mukmin. Dadi donya iki kanggone wong mukmin butek. Kenging punapa? Sebab donya niki panggonane masalah. Urip non donya iki berarti urip sakjroning masalah. Siapapun yang hidup di dunia pasti bermasalah. Saya sadar banget hari ini yang saya hadapi adalah orang-orang yang bermasalah. Loh. Lepas dari satu masalah pasti nyangkut ke masalah yang lain. Keluar dari satu masalah pasti masuk ke masalah yang lain.
Maka kalau ada orang ingin lari dari masalah, nggak akan pernah bisa selama masih hidup di dunia. Lari dari satu masalah, pasti dia akan sampai ke masalah yang lain. Betul? Pancen donya iki panggonane napa? Sing banter donya niki panggonane lho ngono. Mulane ana wong kok golek gawean, kuwi berarti golek. Loh, sing banter toh. Ada orang cari kerja itu berarti cari. Ya, ada orang bangun rumah itu berarti bangun masalah. Loh, jenengan damel acara ngeten iki berarti damel masalah. Nun sewu, ana wong golek bojo, kuwi berarti golek masalah. Loh, ternyata golek bojo iki golek kanca sing bermasalah. Mergo bojomu mesti manusia yang bermasalah. Ki mudeng ora to ki diomongi. Dadi golek bojo niku golek kanca kanggo ngatasi, golek kanca kanggo ngadepi, golek kanca kanggo menikmati. Karena hidup ini masalah, maka jangan lari dari masalah. Hadapilah masalah agar engkau bisa menikmati. Orang yang hidupnya enak dan enak banget itu bukan berarti bebas dari masalah. Selama masih hidup di dunia pasti selalu kata Ibnu Athaillah As-Sakandari, la tastaghrik wuqu'al qadar ma dumta fi hadhihi dar. Kamu jangan berharap lepas dari keruhnya masalah selama kamu masih berada di dunia ini. Ngono Bu? Mbok gak digatekke kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, karena hidup ini masalah, ya agar kita bisa menikmati masalah, maka harus diperjuangkan. Hidup ini memang perjuangan, Bu. Kita urut ya. Emboh. Lanjut mboten nih. Hidup ini memang perjuangan. Mulai awal sampai akhir itu berjuang. Cobi, mulai masih berada di alam rahim, mulai masih berada di alam kandungan, berjuang. Ibu yang mengandung berjuang. Wahnan ala wahnin, payah demi payah. Ndak karu-karuan. Abot banget nggih Bu nggih. Ge ora kena diselehke. Ya umpama kena diselehke, masak, nyuci, korah-korah, selehke. Boleh rampung centelke meneh. Melahirkan penuh perjuangan. Hamil muda ada udah penuh perjuangan. Ge muntah ora metu apa-apane. Lo muntah niku sakit, tapi yang sakit medal biar lega. Lah hamil muda itu muntah orang metu apa-apane. Sakitnya masya Allah, gek ngidam aneh-aneh. Tengah wengi ngidam pengen nyekel ndas. Ndase sepur sisan. Ambu minyak wangi munek-munek, ambu duren nek, ambu kelek malah seneng. Sampai melahirkan niku nggih berjuang. Bayi yang dikandung juga penuh perjuangan. Lahir nangis. Mriki wonten bayi lahir langsung guyu bekakak. Bayi edan. Kenapa nangis? Karena dia sadar akan menghadapi banyak rintangan. Makanya nangis. Gak bisa apa-apa lahir ke alam dunia. Bisa apa-apa itu karena berjuang. Ngapunten. Bayi bisa mengangkat kepala, berjuang. Isok mengkurep, berjuang. Saged berangkangan, berjuang. Saged melampah niku nggih berjuang. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketingale masyarakat Cengang Sidayu. Niki urip niki karepe rak moh kangelan, moh repot. Kepingine rak seneng lancar apa-apa gampang rak ngoten to nggih. Moh bermasalah. Padahal sesungguhnya masyarakat Cengang Sedayu ini sering merindukan masalah.
Loh iya, karena kenikmatan kebahagiaan sebagai anugerah dari Allah hanya akan diberikan kepada manusia setelah manusia itu mampu melampaui masalah demi masalah, setelah mampu menjalani masalah demi masalah. Kemudahan hanya akan didapat manusia setelah dia melalui kesulitan demi kesulitan. Fa inna ma'al usri, saya dibaleni meleh, inna ma'al usri, ono angel ono gampang mau Bu, ono soro ono kepenak mau, kita jelaske. Lah wong ora bakal ngrasake gampang yen durung angel dhisik. Kok emoh angel ora bakal ngrasake gampang, ngono lho Bu. Wong ora bakal bisa ngrasake kepenak yen ora gelem sengsara dhisik. Yen kepengen penak kudu gelem rekoso dhisik. Moh rekoso ora bakal ngraoske penak. Kaya ngene iki jenengan rekoso panas-panas ngaji, langkung-langkung sing mboten wonten tendae, ora nganggo payung, ora nganggo plastik, gosong. Tapi panas-panasnya jenengan hari ini insya Allah akan menjadi benteng dari panasnya api neraka di akhirat nanti. Sampean adem ra usah amin. Sing panas-panas iki lho, mesake kae. Halo. Bu. Panas ngeten iki rekoso mboten? Rekoso mboten? Tapi sejatosipun adalah tangga menuju kenikmatan. Loh, yen ora diparingi panas ngene iki, ora diparingi sumu, ongkep, kapan panjenengan bisa merasakan enaknya kipasan? Hoi. Hoi. Maka panas itu adalah tangga untuk menuju enake kipasan. Sing kono ora iso ngrasake enake kipasan wong ora panas. Bu? Ya Allah, ya Allah. Dilanjut. Lho umpama ora ana panas sumu ongkep, sampean ora bakal bisa ngrasake nikmate kipasan. Wadem banget, ngetutur, masalah, rekoso. Ning kapan sampean bisa ngrasake nikmate jaketan yen ora ana adem? Mergo adem sampean iso ngrasake nikmate jaketan. Mergo adem sampean bisa ngrasake nikmate kemulan. Mergo adem sampean bisa ngrasake nikmate kelon. Ternyata adem adalah tangga untuk menuju nikmate. Ayo sapa sing kepengin sarung? Cek. Ayo iku enggak apa-apa iku sing nggawa. Di situ aja enggak apa-apa ya. Oh ya sini mau ke sini. Oh ya enggak apa-apa nggih, monggo. Kula nyuwun mic setunggal. Ngapunten. Oh ya ini. Halo. Loh ini ada infak kelilingnya sudah? Infak keliling juga belum? Halo. Mal gak mari-mari kula gak rampung-rampung nggih. Nuwun sewu. Assalamualaikum Mbak E. Assalamualaikum Pak Kiai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kiai supaya mboten kali kula. Lali. Sapi Pak Kiai. Koyok kayak ya lupa ingat. Nggih, kula teng Cipedak Susiati. Cipedak. Nggih, Susiati. Mantan tak antemi kok. Sanes Mas. Enggak dulu ketemunya pas di mana? Tanggal 8 Agustus wonten Cipedak jenengan maringi donga kula supados kula 9 tahun penantian isin iki alhamdulillah barokah dongeng jenengan Masya Allah sampun. Oh alah bojone supir. Nggih, leres. Allah ya Karim, 9 tahun penantian nggak ada isinya, belum punya keturunan. Pas niku njaluk kula dongake. Leres. Sama niku hamil. Kula pun sholawatan muhram wekdal menika terus pas wekdal niku sholawatan muhram. Saniki hamil. Seniki sampun 3 bulan saking lapangan niku langsung. Alhamdulillah. Saking lapangan niku langsung. Gak percaya nek mandi. Nggih. Bupati, rungokke iki Bupati. Kowe tak dongake ora dadi lara kae. Niki Allah Subhanahu wa taala sing ngijabahi. Tapi aku ora melu-melu lho kehamilannya dia. Aku meng melu ndongake. Nggih, lajeng. Loh, nggih kula eling. Nggih. 9 tahun. Kayak lambemu tak sampluk salon lho. Jan bocah iki kok ya. Lho iki cerita piyambak kula malih kemutan. Nggih.
Oh sing pas niku ya lumayan. Nggih, pas konten nika babakane asale mungel ayo mbokmu mbokan dongane Pak Anwar Zahid ngeten. Masya Allah mandi sanget. Allah ya Karim. 9 tahun mboten nggih, langsung nggih. Nggih alhamdulillah. Saniki pun 3 bulan nggih, ya Allah. alhamdulillah. Insyaallah alhamdulillah. Niku kula titip nggih Bu Istri Yana. Matur suwun nggih, matur suwun. Aku kok melu bahagia. Nggih, alhamdulillah. Ya ndak, betapa beliau kan udah lama menantikan hadirnya momongan. Niki anu kula mriki kali rencange kula. Padha wae ku ya suwe ra meteng kuwi. Nggih, Pak. Nyuwun dongane nggih, Pak. Penantian 7 tahun lho, Pak. Pinten? 7 tahun. Nganu Pak Kiai. Wah iki kok malah viral iki kok Nggih, sanegara mboten Indonesia. napa-napa. Aku malah prei ceramah perkara dukun kok Mboten iki. napa-napa, Pak. Ngajeng pasti enten kathah sing nyuwun donga kali jenengan ugi, masyaallah. Niki kula kenal teng lapangan Cibedak lajeng wau kula dipethuk. Ayo tengen Pak Anwar Zahid ngoten, nggih motor. Kok iso malah nggawa bola. Nggih, Berarti kemarin menyaksikan beliau. menyaksikan Kula sing video atau mungkin punya grup wong wedok sing suwe gak meteng-meteng kuwi ada komunitasnya. Mboten kebetulan kenal teng mriku. Ya Allah, Matur ya suwun Karim. sangat nggih Abah Nggih, Yai. Ayo sekarang nggih kula nggih matur suwun paringi hadiah niki Nuwun matur suwun. sewu. Niki ajeng titip sekedik sanget nggih yatim piatu. Masya Allah. Pun sik namine mawon sinten namine sampean? Namine kula Waryanti, bojone kula niku Muhammad Suseno. Waryanti karo Suseno. Ora Suseno Sleng dalang kuwi to. Nggih, Waryanti Suseno. Suseno. Muhammad Suseno. Nggih pun. Kailok kowe ngono wae. Bismillah. Kailok kowe ngono. Oh, spesialis meteng. Nggondongake untumu merotoli saiki po. Nganyelke bocah iki. Tenan nganyelke. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Pun Mbak Susianti karo Warseno. Nggih. Waryanti. Waryanti. Nyuwun dongane sanget nggih, Nggih, Pak. nggih. Setunggal mon, ojo mangan pedis. Hobine sampean kan mangan pedis. Bakso pedis apa-apa.